Ya ke sini mau ambil lagi serpu. Babone kan iku? Gede ya, usane. Iya tapi anu enak itu. Film tau. Ndak gatuk. Iki. Pas iki. Endi wis? Nah, itu Lah iku ya. Babone ta anake? anaknya. Lah iku guys. Ini sampai. Leh. Nanti. Nanti guys. Embo. Lah mau mrene ta? Lah, oh iku apa nih? Kayak pancet apa nih? Aku orang brene. Lah, iku apa trocot ta iku? Berkotut tuh. Hah? Lah iku. Terus kata bundaan. Selepekan aku, Mas. Ndak anu ayo merono ya. Mumpung isu, menawa kok kono makane wisan sing koyo mau iku. Iki mumpung isu pisan. Oh, repot musuh sejak. Untung dah tempuk mbek Durani. Akhirnya metu kliwon. Enggak anak itu foto cetas. Pancet iku. Endi? Oh, ndono wis. Ono sirpune iku ngono sirpune. Ketok. Ketok ta. Iki lho anak. Tapi bobone mbok anake. Oh iya anak sik no. Ngono. Iya mungkin. Nang kono kok. Iki cendak iki pekane iki lho. Iki. Iki. Iki nang tengah iki lho.
Oh iki ya iya mrene. Babone paling. Enggak apa nih nyeng lu. Ya iki babone golek pakan nih, lho iku. Merono wis. Nah iku. Abane trocok. Nah. Oke lah guys. Ono ya guys. Nah. Oh. Sirpung. Nontoke kesuwen ngono. Selak ngale kan ono pindah. Wes. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton. Enjoy.